Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Awal mana itu Bismillahirrahmanirrahim. Awal rumah utawi-utawi kang perkara Uti kang awes sapa ingsun Uti kang awes sapa ingsun ing kaum iku sama suat lagi baru biro-biro kali Salah suruh ada kamu biro-biro dari ingsun yang nomor saking cahaya ingsun Fi kulubi ing dalam biro-biro atine kau maksud bisa menjadi Gusti Allah itu bakal juga yang terumbar pertama ini bakal ono cahaya wayu biruna Nuli aweh kabar sapa kaum sing wong Kristen iki Gusti Allah Ani saking ingsun kana aku dirupaya oleh ngabarake ingsun aku mari kau bahwa maksud disenengi pertama ini bakal tidak dari cahaya otomatis ini bakal apik untuk ngajar kita Rasanya tu dari sing nomor lori pulau kanat lamun ono ko asama waktu biro-biro langit Walar bulan bumi wa malam perkara fiha kana ing dalem samawat wal ardh Ibu fi mawazinihi ing dalem simpenane kaum utawa simpenane wong sing disenengi dening Gusti Allah Iku la istaqallal amrene dheake sun ing mawazi laku kedue kau nomor loro dunia sebisine iki bakal sebenarnya kene nek dibane sing sithik wae ora usah akeh bakal sing akeh to dibane nolena Sekali satu dari sing nomor telu iku baru mati pensiun dua sendiri kelawan dari pensiun alaihi ing atase kaum sing disenengi dening Gusti Allah. Nah, kalau langsung dihadapi dening Gusti Allah, baru Gusti Allah seneng kali kawula sing disenengi. Padahal nuli para sapa sira manting wong Akbal tukang mater ingsun dibasi kelawan dan ingsun alaihi atase man Benjeng kabeh manungsa bakal semerep sinten wong-wong sing akbal diwasi alaihi sing dihadapi dening Gusti Allah sing dipirsani dening Gusti Allah ngajine kene didhawuhake fataro man akbal diwasi alaihi Ya'lamu ngerti sapa ahadun wong suwiji ma ing perkara urip kang ngarepake ingsun Angku dia yang tahu ingsun guru ahad semua orang akan tahu apa yang ingin diberikan oleh Allah terhadap kekasih Allah di dunia saya jadi orang sing pengen disenangi dening Gusti Allah. Lalu pun anggone dunia saya iso disenangi Gusti Allah. Kok didhawuhake kulin kulum tuhibuna wa fattabi'uni yuhibbukum. Nah pengen disenangi Gusti Allah seneng karo Nabi Muhammad. Seneng karo para penderek Nabi Muhammad. Seneng karo wong-wong sing ngajarke
saking sunah-sunah Nabi Muhammad dari dibalik Nabi Muhammad. Seneng karo syariate sing digawa dening Nabi Muhammad. Otomatis bakal disenengi Gusti Allah. Wa bi akbari dalam kabare Nabi Daud. Utawi dawuh kul ngucap sira li ibadi marang biro-biro kawula ingsun. Al-mutawajjihina kang padha madhep kabeh ila mahabbati maring seneng ingsun. Tapi terus diperintah kita ning Gusti Allah kono kandakno. Kawulaku sing do seneng karo aku, sing do madhep ibadah mergo seneng karo aku. Misalkan kalau dia sudah ibadah kok saya padha kepaksa ora apa-apa. Awalnya mulai mesti kepaksa, yang suwe-suwe juga iso ikhlas karepe. Kepaksa koyo apa kaya dhewe sejarah iso ibadah ning Gusti Allah tidak beri ibadah kuwi wis alhamdulillah. Nyatane yo akeh sing kepaksa yo ora iso ibadah karo sapiran. Iku tono-tono kok ikhlas iki kok mau rezeki ya. Kalau dia setuju ibadah kok menggani ikhlas ora lek jami sholat tandanya betul-betul ikhlas, betul-betul khusyuk. Kali dan ngosok sholat. Sholat kok nggak nilai ikhlas lah angin. Dawani mesti ngati isah gundel, isah gun dari perkara sing diwenehake. Ikhlas itu nomor sekian. Ikhlas itu nomor sekian. Sing pertama sing penting kula Yesus gelem lakoni ibadah wis alhamdulillah. Kita gelem ibadah wis alhamdulillah nyatane wong sak pirang-pirang iman. Sing nyatake imane marang Gusti Allah pun ibadah sahane wis sapirang. Bismillahirrahmanirrahim. Madhara orang bahaya nikum ing sira kabeh. Idake tajak kae dalem nalikan mutuk sira. An khalqi saking makhluk ingsun. Warfatulan ngilangi ngangkat dalam hal ngilangi ingsun. Al-hijab ing tutup Bima dalam perkara Baini kang ono ing dalam antara ingsun wa baina lan ing dalam antara kabeh. Nabi Daud dipesen ing kono kandhate wong-wong sing seneng karo aku. Ora ana hijab dewe ning karo aku. Nah dewe kula dia sedaya ana hijab, ana penutupe. Sing ngendi kula Yesus ora iso ngakses alam-alam sing memang terbatas, ora iso kula Yesus ngakses ngono iki. Nek nalikane wong sing seneng Gusti Allah ning kene didhawuhake, warafatul hijab fi ma baini wa bainakum. Ora aling-aling antarane aku lan dene, sak jaluke bakal aku. Hatta lan dulu sehingga padha rasa sira kabeh ilayan arep ingsun. Nanti kula Yesus semerep Gusti Allah. Semerep Gusti Allah kula Yesus ning donya iki minangka semerep wujude Gusti Allah kula Yesus syukur karo nikmate Gusti Allah. Lah iki sok janjine ning akhirat wong sing disenengi Gusti Allah bakal langsung semerep Gusti Allah. Nikmat ning akhirat sing ora ono bulane, ora ono bandingane niku napa kula Yesus semerep langsung Gusti Bikuyuni kulu bikum kelawan biro-biro moto batin muka. Oleh yang setuju di dunia ini sakit semarang pangeran sakit semarang Gusti Allah ini menggawa bikuyuni kulu bikum. Gunanya moto nanti orang iso do moto jambir moto iki boten sakit. Orang do ain nazar ini boten, tapi ngene ain basira. Gone moto ati sing ngerti kula nyastuya tansah dikir tansah eling marang Gusti Allah syukur kanthi nikmate Gusti Allah sing iso dadi awake dhewe semerep Gusti Allah. Makane lene kula konsep ihsan niku konsep ihsan sing didhawuhi Nabi nalikane awake dhewe ibadah kaya-kaya semerep Gusti Allah. Yen ora semerep bayangno Gusti Allah semerep awake lagi konsep basiro nggih ngoten niku. Konsep basiro ngono kuwi awake dhewe nyasakar awake dhewe mikir aku iki diawasi dening Gusti Allah, dibersani dening Gusti Allah. Nek ana wong sing ora sing ora dapat dijogo.
Wa madoro lan ora bahayani kum ing sira kabeh. Apa man perkara. Wa madoro lan ora bahayani kum ing sira kabeh apa man perkara zawe itu kang ngedohake ingsun. Angkum saking sira kabeh minat dunya saking donya. Ora ana sing bahayani, kawene wong sing seneng Gusti Allah perkara dunya kok harus kondene. Wong amatir tak mikire kok gadakan apa tuh. Wong dunya iki ora bakal digawa salah. Ora bahayani, kawene wong sing seneng Gusti Allah. Sing disayangi dening Gusti Allah dunya iki kok ilang ya biasa. Gak akan didohake saka bingar-bingar dunia ini, kepenaan dunia ini biasa mawon. Ila basat duwe dalam nalikan ibalah ingsun dini ngagama ingsun laku maring sira kabeh. Mergo sing penting niku napa niki agama Islam sing dadi awak iki iso jalan ning Gusti Allah. Wa madoro lan ora bahaya niku ing sira kabeh. Apa musbiqatul khalqi oleh nesune makhluk. Wong yasuri biasa mawon nek dimungsuhi wong. Nek dimungsuhi padha penungsa. Nek disariki padha penungsa. Ora bahaya. Nek dikucilkan, nek ora dikonconi tetep ora bahaya. Atau roh musbiqatul khalqi. Ora ana sing bahaya. Misalkan wong sak donya ngoten iku srek di awak. Utawa kancamu sak padha ora ana sing gelem ngumpul. Utawa kancamu sak desa ora gelem ana sing kumpul karo awak. Tapi nek gawene wong sing golek ridhone Gusti Allah kuwi ora bahaya. Wae ibadah ya tetep ibadah. Wae sembahyang tetap sembahyang, wae poso ya poso, wae nglakoni apik ya tetep apik. Muamalah karo wong ya tetep apik walaupun wong sing sekitare dumungsuh dosa ora peduli. Ida iltamas tuming dalam nalikane amrih golek solusi kabeh rodoi ing ridho ingsun. Iki sing kudu dikare sebab. Kula yen sedaya aja nganti nuruti omonge wong sing ning ana sekitare awake. Awake dhewe nuruti omonge wong iku ora rambu. Lah terus pripun? Ngarep golek ridho Gusti Allah. Wong sekitar menek priye sing penting awake dhewe ora nganggal perintah, ora melanggar syariat Gusti Allah. Wong nek ngono kuwi kok luweh. Kulo jelas yo ngurusi omonge wong iku ora ana orang. Omonge wong kok tok turuti wis ora ana rambuke ora. Soal lamun gawe omah ngono kuwi wis sesuai desane wis dadi ngono kuwi ana kancamu sing mampir. Lho rumahmu iki kamu yo to wis dadi alhamdulillah. Lawang kok ning kono, lawang iki pantes ning sebelah kene. Kok tok turuti kok bedol meneh, kok pindah meneh. Lah dina dulurmu sing dolan lho. Iki rumahmu. Iya alhamdulillah ki omahe wis dadi lho lawang kok ning kene. Lawang iki pantes sebelah kono. Kok turuti meneh, kok bedol meneh, kok pindah meneh. Nganti setahun wong pijer wong ngurusi lawang. Ora orang. Kaya modelan ngono kuwi lho kan omahmu cete kok modele ngene iki. Lanang kok cete ping kaya wong wedok. Lah terus piye sing panas wong lanang iki lho sing gagah. Cete iki yo ketok kejantanan. Omah iki cete sing apik, putih, ijo, biru kok omah kok ping ngono kuwi tok gede. Lah dina ngono kuwi kowe nuruti bojomu meneh. Ya bojomu delok seneng warna pink tok balik meneh ning warna ora-oramu. Orang-orang mung ibadah kan dunya kene suwe kok nuruti omonge wong kuwi ora orang. Ora pernah kuwi ora. Kowe kok klambi yo sasenengmu, sing penting nganggo awakmu ra sing nyaman awakmu to. Kan sing kuwi klambi iki, tak sing klambi iki. Sami iki warnane klambine warnane yo. Nah, sing penting ra yo nutup ora wis rampung. Masalah ngono kuwi ra pandeloke wong dhewe. Dan ini kudu digaris bawahi ini gimana? Ana daraku musbihul khalqi ila iltamastum rawati. Wong sing golek ridhone Gusti Allah iki ora bakal peduli
Walaupun dekne dimungsuhi, walaupun dekne ditungkari wong-wong sing ning sekitare ora peduli. Mergo dekne lillahi kalimatilah lan golek ridhone Gusti Allah. Benjing jenengan sedaya bakal ngalami nalikane nyumobarake syariat Gusti Allah dakwah ngajarke perintahe Gusti Allah sing ngajarke kaapian lan ninggalke kaelekan. Dengan dikunci rahasiane wong sing ngajarke kaapian kudu siap lan sabar dielek-elek lan dimungsuhi. Ora ono critane wong ngajar kaapian ora sing mungsuhi, mesti ana sing mungsuhi. Wong ngajarke kaapian kok ora dimungsuhi, buruk sukses. Burung sukses. Delok ceritane saking zaman awal saka zaman Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad. Nabi-nabi niku Gusti Allah iki manungsa sing apik napa mboten? Apik kabeh. Ora ono sing elek lho wong niku pilihane Gusti Allah sedaya makhluk ingkang paling sae. Manungsa paling apik. Ngono wae dimungsuhi. Tandane napa nalikane kula ya sedaya sesuk ngajarke kaapian. Ngajarke agamane Gusti Allah ning wilayah masing-masing kok awakmu dimungsuhi. Sing musuhi kadang yo gregetak lho. Ora saka wong liya malah kadang saka kalangane dhewe. Kadang saka dulure dhewe kok keluargane dhewe ora usah sanger suno. Berarti tandane awakmu wis sukses wis hasil alhamdulillah. Mergo cerita awal nanti akhir Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti Nabi Muhammad. Ini ngerti Nabi mesti dimusuhi karo kaum ini. Ora ono langsung ditompo apik ngoten iku mboten. Dadi kurang ngerti rahasia. Jadi sesuk nalikane nyoba olahraga ngomong daerahmu dhewe-dhewe nalikane kok ono sing ora seneng, ono sing musuhi, ono sing ngesoni, ono nganti bahkan ono sing mitnah awakmu aneh-aneh. Misalkan ora kaya yo kok dukun ngene ora iso ngaji ning pinter wong dukun wis ora usah lawat cukup alhamdulillah. Berarti wis mulai hasil bahwa mengajar keapian dulu sing mungsuhi berarti urung hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu talibab al-hadiyah nomor 1 wal arba'una lakatan puluh itu disukin nerakake ing dalam bacaan syukur. Akhirnya lebat bab nomor 41 nerangke tentang bab syukur. Syukur itu penting. Ayatnya kula jenengan iki apal kabeh tentang ayat syukur. Diwaca bolak-balik menawi lagi syakartum la azidan walakin kafartum inna adabi lasyadid. Perhatikan buat dilakoni apa? Ya syukur yang paling enteng itu syukur bilisan, ucap alhamdulillah. Orang mengadil di bilisan kok bil qalbi tok tanjak kita kan nantinya wujud Rasulullah nanti alamu gelem lagi rezeki sing duweni dening Gusti. Ora duwe rasa eman. Alamu gelem bantu wong. Syukur bil hal awake dhewe jaware awake dhewe anggota tubuh digawini iku aja syukur. Syukur ki ora mung cukup muni alhamdulillah. Ya muni alhamdulillah wis apik ora kabeh wong kuwi iso muni alhamdulillah. Iwene nikmat akeh ya wis kurang terus. Wis muni alhamdulillah kok ra yo wis ono kok. Ilang ngerti sira ana wa satuna wa ta'ala al-mu'min. Ibu korina barengake sapa wa syukur ing syukur bil zikir kelawan eling. Jadi Gusti Allah niku barengake cara dene sedulur kembar syukur karo zikir iki dadi siji. Awakmu syukur ning Gusti Allah kudu eling Gusti Allah. Awakmu eling Gusti Allah wis mesti napa syukur. Fi kitabihi ing dalam kitab Allah ma'a annahu dalu sartane sebelumnya Allah iku kala dalu sapa Allah. Wala dzikrullahi akbar wala dzikrullahi lan yakti utawi Allah wala dzikrullahi lan yakti utawi ilmu maring Allah iku akbar perkara sing gedhe. Perkara gedhe awake dhewe iku ilmu maring Gusti Allah. Pakola mereka sapa Allah Fadkuruni al-kurkum waskuruli wala takfuruni.
Fadkuru padha eling sapa sira kabeh ing ingsun awakmu kudu eling ning Gusti Allah. Nah kula yen saya eling ning Gusti Allah iku bakal alkur mongko bakal eling ingsun kum ing sira kabeh. Alkur mongko bakal eling sapa ingsun kum ing sira kabeh. Iku siapa malah eling karo awake dhewe. Kadang-kadang wae dhewe ning Gusti Allah kuwi kok nalikane ngenteni harus ning isor ngene iki ora kadang iki terus ngono iki ora ati iki eling ning Gusti Allah. Awake wis ora ya Allah pikir ya. Yen awake sehat lali dirincang lali pikir eling Gusti Allah. Lah pikir marang Gusti Allah ora kudu binakna kula sedaya pikir asma agami Gusti Allah, mirip asma agami Gusti Allah. Ucap subhanallah alhamdulillah wa akbar. Orang pilih dan ngoten niku kula sedaya pikir marang Gusti Allah niku makna umume napa? Makna umume zikir marang Gusti Allah awake dhewe taat nglakoni perintah. Apa sing diperintahke dening Gusti Allah kuwi zikir eling. Oh iki wae salat kok awake dhewe salat kuwi berarti eling marang Gusti Allah. Wayahe poso awake dhewe poso berarti yo zikir niku eling marang Gusti Allah. Sesuk awakmu wis duwe keluarga nyambut gawe golek nafkah eling marang Gusti Allah perkara iku diperintahke diwajibke dening Gusti Allah. Jadi makna zikir niku umum aja sebatas kula njaluk pikirane sempit zikir kuwi kudu sing kudu nunggu sila dikluk ngiratin bareng wiridan subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah la ilaha illallah niku memang bener nek aja difahami kok ngoten niku tok zikir niku makna umume kula njaluk kancahe ing bareng Gusti Allah dalam segala lini dalam segala aspek kehidupan. Waskuru lan padha syukur sapa sira kabeh limaring ingsun syukur ning Gusti Allah. Awake dhewe kadang lali syukure. Nikmate akeh. Nikmate akeh ning krasa kurang. Apa jenenge sing kurang? Kurang anggone syukur. Nikmate kok ya syukur ki akeh jenenge. Lah sing kurang ki apa? Kurang syukur. Kurang syukur. Wala takfuru lan aja padha kufur nikmat sapa sira kabeh ni ing sunnah menika ya mutakali iki tapi timah dua. Wala takfuru lan aja padha kufur nikmat sapa sira kabeh ni ing sunnah. Wa qala ta'ala sapa Gusti Allah. Maya falura gawe sapa Gusti Allah bi azabikum lawan ngadab nyiksa sira kabeh. Insyakartum lamun syukur sapa sira kabeh wa amantum lan iman sapa sira kabeh. Dadi nek saya pengen ora biasa syukur. Ada yang saya lali ora syukur. Wa amantum lan iman sapa sira kabeh. Iman kuwi iman ning Gusti Allah. Wae iki iman ning Gusti Allah. Sering ngucapake la ilaha illallah. Iku miftahul jannah, kuncine swarga. Wah, kadang mulanya saya ngelakoni sampai naik dulu. Waktu bangga, ini kalau kucing suarga, oke ya, itu tidak seakan lebih. Misalkan ibaratnya kalau kalau konconi mengaku tinggal lagi, mengaku seorang pokok tinggal, agaknya besok. Secara bisa, maupun bisa, bapak utang bisa. Karena bahwa aku sih dua kunci rumah ini aku, karena rumahku bisa. Nah kuncinya orang tak buka, orang tak kali sobu. Nah kuncinya sih bahwa aku, orang saking nyantai di uang kali jadi bahwa masuk kategori uang menunggu ya bahwa menunggunya bisa lebih tinggi, coba lebih berdoa kunci. Yes, dua kuncinya gimana? Tahu janah lah, gila. Ayo semua ada yang kau ini, baik jago, baik ngopi ngopi, baik rasanya rasanya. Pokoknya jangan guys, berdoa wes aman, wes ayam jago, kuncinya suara. Mangkola gawe sama wasana jizi lan bakal balas ingsun asyakirina kira-kira mengkang bodo syukur. Terus ya memakai bakal balas wong sing bersyukur. Aja meri karo nikmate wong liya kok sing nikmate wong liya tambah akeh, nggonku ora tambah akeh.
Bondone wong liya, bondone kancaku tambah akeh. Nggonku kok wis nyenangine tok ora ono peningkatan blas. Ketok yo padha tak lakoni bar. Kono mangan kerja mbek aku ae makan yo aku mangan. Kono balik yo aku balik. Kono duwe sampingan aku duwe sampingan. Kok yo mung nyenangine tok. Aja mung tok delok hasil. Tapi keragaman awake dhewe mungkin kono duwe rasa syukur awake dhewe ora duwe rasa syukur. Wong ora duwe rasa syukur mesti nduweni kurang lan mesti nduweni kurang terus. Wis duwe siji yo kurang, pengen duwe loro kurang numpak-numpakan dheweke langsung diroli 5. 5 wis keturutan ya kurang dheweke pengen tambah meneh. Wis manusiawi ngono kuwi. Pengen iki wae ra karuan. Dan si jiwa urung tek wene dan pengin tapi ngerti watak kumpak-kumpakan yang manusia sesuk nalikane puasa bulan siuk bakal iso delok awake dhewe iki kumpak-kumpakan apa ora rakus apa ora wong puasa ngono kuwi sing dipikir iki mesti apa mangan lan ngombe padahal mangan lan ngombe iki sepira to kamote wetenge awake dhewe ngono yo cuma pae wae ra karuan ono es teh, ono es dawet, ono apa meneh kok, bola, bubur kacang, hijau sapi pirang-pirang, ono Fanta, ono Coca-Cola. Yo ono sego apa ya sapi pirang-pirang. Yo ono ayam, ono ndok. Ono meneh nopo, ono meneh rendang, ono meneh udang, cukup sapi pirang-pirang. Wae ra kawan, kira-kira ngono iki yo mlebune badang. Ayo mboten saged kula nyusun mangan semua wae. Ning apa yo kuwi lho sing dicepake akeh raga ruan. Sing dipangan ora se ya pengen ngerti upah-upahane manungsa kuwi modele ngono kuwi. Kuwi dene diluwih sing akeh. Nek sing iso dinikmati lek dewe nabi gunung birata, sesuk jati ning gone awake dhewe iku apa sing dienggo bakal napa apa sing dienggo bakal sing dienggo bakal jenenge anggone awake dhewe apa sing dienggo bakal sing nomor 2 apa sing dipangan bakal yo wis sing nggone awake dhewe ya sing kula nyesuyo dahar sing kula nyesuyo makan niku wae sing kula nyesuyo oke lah kan gudang beras wae lah kan gudang ora nang weteng lah kan tanduranku ning kebon wae lah kan ning kebon ora ning weteng sing sejatine nggone awakku ya sing kula ning weteng ya wae dhewe ra iso teng jago-jago kae jago kae nongkoku kae durenku kaya acehku sesone jago-jago apa yo sakit nek belang kabeh metok tangan dhewe kabeh ora bakal kenapa sing babagan makanan itu napa sing dunia wae dhewe sing mlebune bakal tek ya sing nomor 3 iki sing kate kula nyen lali piro wa man sadaqah fana terkasih ono sing fana iya ono sing fana apa sing awake dhewe sedekah bakal terus terus makane enten istilah sedekah jariyah sedekah sing ngalir terus iki sing sejati dunia awake dhewe mung dunia awake dhewe akeh asli ora dunia awake dhewe kok pijer selama uripe nglumpuhke bondo donya nganti lali ning nanti bondo donya kok dhewe ngepekake anakku oke anakku iku yang suyo duwe bondo ngono niku pengen nikmati yo dene mati lu suka karo joya ono ya ini dhewe wangi lembur terus kok pengen mangan enak kok yo eman pengen jalan-jalan kok yo eman ya mungkin mas umur entek iso awak sore bengi nyambut gawe nganti lali mikir keluarga nganti lali mikir anake dhewe negara nganti kadang lali karo awake dhewe awake loro ya ra dirasa ge periksa eman nanti bagi bayar dokter 240.000 mending lapis kali akeh wae mari ra yo lu iki model ngono yo duwe rasa eman ngono kuwi ge periksa eman dene kan ya awake dhewe lho eman kocone duit kelambiannya, bener nek kelambiannya reman, wah kelambiku isa sakira, lu wujud syukurmu kuwi bodhomu akeh pakaianmu yo kudu apik. Kudu apik, kowe nabi lu.
Di Nabi niku semua ana sahabat sing sugih. Nek pakaiane biasane ditukari kok malah bisa nek ketok mau wujud syukurmu ning Gusti Allah kuwi mangan nganggo pakaian sing apik. Mergo syukur kanthi nikmate Gusti Allah sing tambah yo ngono kan. Ngono sesuai karo kanggo tipise bermete awake. Nek kudu diwakil ngono mangan sing Wah wong yo wong gaya mangane nak ora kok gaya ora kok pamer. Iki yo modal Gusti. Syukuri nikmate Gusti. Alhamdulillah iki rezekiku pas akeh. Lah aku kudu rasa syukurku. Yo meningkat to. Syukurku luwih akeh, lebetune luwih akeh yo alhamdulillah iki yo mangane kudu luwih syukur, luwih syukur. Pakaiane yo ngono kuwi misalkan ngoten niku awakmu nggo pakaian mene sing biasane 100-200.000 pakaian pasar menurut ini mau bukan saya akeh menurut rezeki saya akeh kudu luwih dhuwur meneh ini mau sing branded lah utawa sing jahit dhewe sing kaene aku sing kaene apik ngoten niku ngono kuwi iki wujud napa rasa syukur awake dhewe nganggo pakaian sing apik mangan sing enak ora mergo pamer utawa ngetokke simbol yang sedaya ini bukan kok pamer yang wujud napa rasa syukur diketokke kon ngetokke ngono kuwi kalau nek diketokno awakmu iki diwenehi bondo sing akeh dening Gusti Allah rezeki sing akeh ketokke rasa syukurmu kuwi dine mati ojo dipameran wong dilumpuke tok ngono kuwi ora rasa umur daya tuwa ora suwe bakal ngadepi sejenenge innalillahi wa inna ilaihi raji'un dene lupa akeh nganti lali iso mati sing kepenak yo anak turu lah anak turune ora dipinterke anak turune ora dididik kanthi adab sing sate pak ning nane wis ora ono anak sing isih dhuwur malah rebutan wae bisa akhire wong tuwane tinggal kubur dosa bisa wis ora kuwi wis mati iki nalikane ana wong tuwa kok ora ngajarke babagan anak orang didik anak nggo akhlak lan adab sing wong ning alam donya tangisan apa mbok kira wong ngadol warisan iku sugih ora ono cerita wong ngadol warisan sithik tambah kire tambah melarat yo sak pirang Bismillahirrahmanirrahim iki dawuh Gusti Allah wasana kisah diri Gusti Allah bakal balas wong sing syukur kepada Gusti Allah. Bakalan dawa sawawa ibarat kelawan ngabarake an iblisan saking iblis al-lain kang dilaknat. Iblis iki dilaknati dening Gusti Allah. Aja nganti kula ya sedaya iki malah dadi cakase iblis nang iki. Dijase iblis bangsa ake kula ya sedaya. La'aku dan lahu ba'u dan lahu siratal mustaqim. Iki sing diomongke iblis iki omongane iblis. Nah aku dan yang bakal nglungguhi temen yang jumlah kemarin. Adam Ibnu Adam lalu narik Ibnu Adam siratal dalan menuju sira al-mustaqim kang jejeg. Iki bakal dikudo dadi kula ya sedaya bakal kana bodone terus. Ora iso kula ya sedaya kok bisa muncul ya bodone setan bodone iblis iku. Iki janjine iblis iki nalikane iblis iku ditokke saka swarga mergo ora naati perintah Gusti Allah. Ditokke ya iblis iki njaluk syarat iki syaratnya. Yang pertama hidup abadi ila yaumil kiamat. Yang nomor 2 ini mau diberi wewenang, diberi hak jaluk izin dari Gusti Allah supaya iblis sak anak turune iki setan wis sak dedengkot-dedengkote ngono kuwi mau supaya nggodho anak turune Adam yo ila yaumil kiamat. Akhirnya lagu sirotokal mustaqim. Jadi ora kaget nek ana wong ngambah dalan sing apik kok entuk bodho sapirang pirang. Yo ngono kuwi kok seleksi alam, endi sing kuat? Di sing ora kuat. Sing kuat bakal tetep kuat, sing ora kuat ya wis
bosoknya goblok. Tapi donga mawon tapi tetep bakal balik ning dalan sing lurus niku. Wong iki la'at dan dalam siratal mustaqim. Iki omongane iblis sing bakal nggodho. Godhone iblis niku ora mung ning manungsa tok, nggodho ning makhluk-makhluk liyane berat. Makhluk liyane piye carane digawe rasane ndek manungsa. Jadi kan jenengan pengen ngerti. Jenengan pengen ngerti. Hewan iku ora ono ilate kan. Sapi yo ono iki. Terus ono ilate. Kan hewan yang cilik-cilik kan ilate. Apa sing ora ono ilate iwak? Enggak tahu tuh mana iwak ono ilate. Sing seneng mancing jenengan mancing tak. Tapi ora ada nang mancing ngono kuwi. Iwak ono ilate. Kuwi ora jare nopo iwak ono ilate. Jane bisa kuwi hayawan ono ilate kabeh. Hayawan iku ono ilate kabeh. Lah ilate iwak iki digubak dening Gusti Allah. Mergo apa dadi CS iblis. Piye ceritane yen nalikane iblis kan ditokke Gusti Allah saka su. Bareng lah aku dan Allah siratal kalmus tapi dibuat yang sebelum tibone ning ngendi ning makane nek pengen ngerti awakmu akeh wong muni mesti tempat paling wingit jin paling wingit setan paling wingit kuwi ning ngendi ning lah yo mergo lan iki nggon pertama tibone otomatis sing ning laut ning segara makhluk sing ning laut sing ning segara kuwi apa iwak. Ora mungkin to. Sapi kok iso urip ning laut ora. Ora mungkin. Ala-ala kok urip ning laut. Sing urip ning laut berarti apa? Iwak. Didelok ae ketemu ning Pak ngono kuwi biasa Pak ngono kuwi. Jagung-jagung karo Pak ngono kuwi. Terus iblis iki bujuki Pak ngandani perkara iki. Dadi riyen niku kewan iso ngomong kabeh. Iso ngomong kabeh. Kewan itu iso ngomong kabeh. Bahkan sapi, macan iso ngomong kabeh bisa. Sapi ngomong kabeh. Lah kok saiki ora ngomong, kuwi ditutup dening malaikat diusap kene apa. Emang diri kewan iso. Mergo kuwi mau kewan nalikane Nabi Adam temurun saka swarga ewan. Kewan-kewan liyane iki mau. Sing seliyane wae iki mau do elek-elek Nabi Adam. Awakmu iki kena ora. Kok malah melanggar perintah Gusti Allah akhirnya ditutup karo malaikat. Kewan-kewan liyane ora iso. Lah milih kok ning ceritane Pak. Lek iwak iki kekancang karo sing jenenge napa? Ya otomatis to. Ya iblis akhirnya cerita, ya jenenge iblis yo pinter ngomong iku kan. Pinter golek. Senajan dene sing salah ora gelem bisa. Ora gelem disalahke sing golek kanca piye carane gen musuhi apa anggap sak anakku. Ora gelem disalahke. Ngerti apa ora? Ditorone wae-wae ngerti apa ora. Aku kira mau niki makhluk apa suar. Yo ibadah Gusti Allah wis pirang. Delalah. Kaya Gusti Allah iki nyipta makhluk anyar. Aku melu dadi kesaring. Omone iki aku derajate dhuwur, saiki ono makhluk anyaran sing jenenge sapa aku diperintah kono apa sujud. Kabeh malaikat kon sujud aku ora gelem. Terus kula iki wae aku iki langsung didukane dening Gusti Allah. Dibulak ini. Oh. Terus iblis itu ngompori, Pak. Kowe hati-hati. Hati-hati. Ada anak turune sok medeni. Bakal mangani bangsa-bangsa. Hati-hati. Ya anak turune sapa? Ada. Dua kali seneng tak bangsa-bangsa iwak. Kondo-kondomu yo anak turune ada. Semua sing jare ono sing mancing akhire iwak tak kepisah. Koncone kepisah. Misalkan makne pancingan anak-anake lagi kita bisa saka wong tu. Terbukti apa ora jawabane iblis terbukti apa ora? Terbukti. Terbukti napa mboten kira-kira? Terbukti. Sing entek iwak ning laut kuwi ora kok iwake, iwak mangsa iwak ora liyane lho. Sing entek sapa?
manusia. Lalu orang mau beto, tapi tanah, baru apa tanah sing dimangsa orang beto. Dapat keman merupakan sing ning darat tapi yo kok dimangsa karo anak turune. Terbukti napa boten kira-kira? Terbukti. Sing mateni kewan ngono kuwi ora kudu kewan, sing mateni yo menungso. Sing ngene mateni menungso, ati wae dadi langkah ora mergo padha kewane paten-paten nang mergo urae menungso. Terbukti napa boten sing mangan padha sapine, sapi ora mungkin mangan sapi. Ya mangan sapi yo kok ngono. Padha-padha kaum wedhus ora mungkin paten-patenan kok terus mangan wedhus kanca saka wedhus kuwi yo. Sing mangan wedhus sapa iki? Kita bukti apa boten yo wong iblis terbukti apa boten? Terbukti lho iblis iki pinter. Nek ngomong babagan pinter awake dhewe iki kalah pinter. Mergo koyo kuwi mau wis iso prediksi. Engko bakal anak turune ada itu ning donya iki ngenteni kaum-kaummu. Ngenteni bangsa-bangsa iwak sing ana ning laut iki ora mung awakmu tok. Jawab ngono kuwi rumangkang. Ora istilah kaya rumangkang sing ana ning donya ngene iki. Ning darat ngene iki. Iku bakal dineki. Ora mung ning kono tok, ora mung sing ana ning darat. Jangan dhuwur. Ya dineki nopo kira-kira dineki. Manuk-manuk mulai dhuwur menungso ya doyan to. Tangan gitu yang diweting yo. Akhirnya iwak iki mau wedi lho, wedi akhirnya wadul karo kanca-kanca. Wadul karo kanca. Ini hati-hati. Pokoknya wis ngalek-ngalek Nabi Adam ngono kuwi ngalek-ngalek. Pokoknya sesuai karo komporane karo mau sesuai karo komporane iblis ngoten iki wae. Wis pokoknya wis putus asa. Kita semua terancam. Semua makhluk hanya segala turun dunia sing bakal rusak habitat awake sing mongso awake iki sing bakal mancing awake iki bakal jaring awake iki bakal njola awake iki memisahkan antar keluargane awake iki terbukti lho ngoten yen niku wau merkobat diwak terus anane iwak akhire Gusti Allah ngilangi ilang sing ono ning iki tok liwat ono ilang bisa sejarah enak iki apa iwak kok orang duit apa iwak jadi kita mancing dong iwak ini orang iwak orang nah orang kok bukti langsung gini orang kono iwak cakap iwak cak ngap ini ono iwak itu apa enak ini nggak dulu ceritanya ngono ya ini referensi ini ono referensi ini ngono Bismillahirrahmanirrahim la'aqudanna lahum siratal mustaqim kila diucapake apa sing diucapake dua utawi ning dhuwur niku sing didhawuhke mayah alwa bi adabikum isyakartum wa amantum iku tariqul syukri dalane syukur Torangan nyelo ngelek-ngelek sapa Allah itu wong sing ngelek-ngelek fil khalqi ing dalem makhluk. Pagolan nulis ngucap sapa Allah itu wala tajidu aktsarahum syakirin. Allah itu Gusti Allah sing nglaknati iblis kuwi mau sing rupane la'at dan dalam siratal mustaqim iki wae. Wala tajidulan ora bakal musira aktsara mungkin kowe akeh Adam wa duriyata Adam lan anak turune syakirina ing wong sing pira-pira padha syukur terbukti nyatane anak turune Nabi Adam akeh sing ora syukur marang Gusti makane saking iki ngajarake pembelajaran iki supaya awake dhewe saya tambah syukur supaya ati saya ditambah wa alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.